kok penjalukane awake dhewe dituruti kali Gusti Allah niku ora nyuda blas. Ibarate apa? Ibarate niku jarum dom dicebloknono segara diangkat. Lho, banyune segara kalong to ora kira-kira? Kan ya mboten. Ibarate kados ngoten niku Gusti Allah jenengan jaluki, Gusti Allah jenengan jaluki apa-apa niku tidak akan berkurang sedikit pun, ya toh. Ibaratnya kaya apa? Kaya dom sing dijegurno segara diangkat banyune segara kalong to ora? Kan mboten. Ibaratnya kados ngoten niku. Mangkae sing paling penak njaluk Gusti Allah. Nah, njaluk Gusti Allah ya kadang dikai ya kadang ora. Dikai ya nek jenengan dikai ora saiki ya insyaallah dikekno anak turun-turune panjenengan sedaya.